Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukurulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amma ba'du. Sadatul afadil, para alim, para bapak kiai, ibu-ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, bini sepuh, kasepuhan yang ditakzimkan, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam semua tingkatan jajaran berikut banom-banomnya yang dimuliakan, pejabat pemerintah dari Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, Pak Camat, Pak Kapolsek bersama para anggota, Pak Dan Ramil bersama para anggota, kepala desa, para perangkat desa, BPD, LPMD, Babinsa, Babin Kamtipmas, dan tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat Banser, terima kasih partisipasi, kerjasama, dan pengamanannya. Ibu, bapak, adik-adik, para jamaah, kita semuanya ini dulunya nggak ada, sekarang ada, sebentar lagi nggak ada. Kita sekarang ada di dunia karena diadakan oleh Zat yang Maha Ada, yang sudah ada sebelum semuanya ada, bahkan sudah ada sebelum kata ada itu ada. Dan dia selalu ada meskipun semua yang ada sudah tidak ada. Dia selalu ada meskipun kata ada sudah tidak ada. Dia adalah Allah Subhanahu. Kula sampeyan ki asale ora ana. Saiki ana. Sekedap meleh ora ana. Sakniki ten donya semua hadir di dunia melalui proses yang sama, namanya kelahiran. Dalam wujud yang sama, namine bayi. Lah bayi niku gayane padha. Bayine sapa wae, lahir nyang ndi wae, gayane padha. Pertama
laire wuda. Mboten beton napa-napa, mboten ngangge napa-napa. Insyaallah ten mriki dereng nate wonten bayi wadon lahir langsung nganggo BH. Dereng nate wonten bayi lahir metu kalih nyurung rombong bakso. Gawe modal nyambut gawe. Wuda mboten beton napa-napa, mboten ngangge napa-napa, niku nedahaken bilih hakikate menungso niki mboten gadah napa-napa. Sedaya kagunganipun Gusti Allah. Mila yen sakniki sampeyan kok ora duwe apa-apa, aja sedih, aja susah. Berarti sampeyan termasuk wong sing tasik asli. Asli ora duwe apa-apa. Nomor kalih gayane bayi lahir niku tangane gegem-gegem, tangane nyekel-nyekel. Ora ana bayi lahir kok tangane mbegar udar terus naboki bidane. Ini isyarah bilih manusia itu punya karakter dasar, karepe apa wae arep digegem, apa wae arep dicekel, seneng ngelumpuk-ngelumpukke. Bareng wis mati mangke tangane udar, tangane mbegar. Kabeh mayit niku tangane begar. Ana mayit kok tangane gegem, paling mantan petinju. Najan mantan petinju niku rek wis mati tangane ya begar. Sing asale gegem-gegem nyekel-nyekel bareng mati ucul, lepas. Nah, nyun pangapunten. Tiyang semanten katahe sing rawuh niki najan sampun gerang-gerang kan mantan bayi nggih mboten niki sedaya bekas bayi mulane watake bayi ngantos sak mangkin tasik kegawa mboten saged ilang mangkane piyantun Jawi menika kagungan kata-kata unik gawan bayi niku angel ilange. Mergo kula sampean niki mantan bayi, bekase bayi. Lah bayi kuwi senengane nyekel-nyekel. Mula ngantos sakniki masyarakat pundi niki? Suwanting. Yuk seneng nyekel-nyekel. Sampai sakniki nggih. Nyekel lingkungan, nyekel desa, nyekel wilayah, nyekel kekuasaan, nyekel anak buah. Nek ora iso ya nyekel bokong. Lah wong kula ndugi pun dikawal polisi, dikawal banser mawon tasik dicekel-cekel kalih rondo-rondo niku. Ya ora kaget kula wong pancen wong Suwanting seneng nyekel-nyekel. Seneng ngelumpuk-ngelumpukke duit, ngelumpukke omah, ngelumpukke tanah, ngelumpukke jasa. Nek ora duwe ya ngelumpukke anak. Bareng mati sedaya sing dikelumpuk-kelumpukke niku ucul, lepas. Masya Allah. Leh ngelumpukke suwi banget tahun-tahunan gek polahe ra karuan leh ngelumpukke nganti riwa riwi ngalor ngetan mondar mobat moncat mosak morak nibo kalang jungkir gulung wes. Padahal mengarep pucul, arep lepas, yung guyokke. Wong arep pucul wae leh nglumpukke kok ra karuan polahe.
Wong arep lepas wae kok leh nglumpukke ora ngerti wayah. Mula wong sing seneng nglumpuk-nglumpukke donya niku ngendikane Kanjeng Nabi, wong sing ora waras. Nek bahasa Suwanting the edan. Wa yajma'ul mal man la aqlalah, sing seneng nglumpuk-nglumpukke bondo kuwi wong sing ora duwe akal. Lah terus kula panjenengan nyang donya niki diken nyapa? Soale ten donya niki rak mboten selawase to nggih. Torene lir kadya mampir. Gek mampir niku sekedap napa melih perlune ming sekedar ngombe. Oh mampir niku wis sekedap napa melih mampire namung tujuan ngombe. Sekedap sanget ten donya niki. Bapak Ibu para jamaah mangpirengke. Gusti Allah ndamel alam niku mboten namung alam donya, kathah. Lah sedaya kangge menungso wonten alam rahim. Jenengan pun nate ing mriku sedaya. Sakniki alam donya, mangke wonten melih namine alam barzakh utawi alam kubur. Nate kepireng nggih? Nek mosok jenengan mboten pengen dolan-dolan mriku. Para nabi pun ten mriku sedaya, para rasul sampun ten mriku sedaya, para wali kathah sing pun ten mriku, mbah-mbahe panjenengan nggih pun ten mriku. Lah jenengan mrikone rencana kapan? Lho ten mriku nggih reja, rame banget alam kubur niku sakniki penduduke sampun kathah. Rame, kapan-kapan toh nek jenengan mriku rak ngertos. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sak mangkin ten donya diutus nyapa? Ibu bapak para jamaah, gesang ten donya nika janjane ming kapurih sae-saenan amal. Kuwi kok umek wae itu. Urip nyang donya niki ming diperintah bagus-bagusan amal. Api-apian damel prestasi. Halo. Kula sampean urip nyang donya niki dikengken api-apian gawe cerita urip. Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kalian wahai para manusia. Siapa di antara kalian yang paling baik amalnya? Gusti Allah menika ingkang nitahake pejah lan gesang minangka kanggo nguji manungsa endi to wong sing luwih bagus amale. Ternyata para jamaah, kita hidup di dunia ini diperintah untuk berlomba api-apian amal, lomba api-apian prestasi, lomba api-apian gawe cerita. Halo. Lah kok api-apian gawe cerita? Nggih. Wong menungso niki yen diangen-angen saestu jebule ming cerita. Mboten pitados kula buktekke. Wong kuwi nek jeh melarat seneng karo barang. Rata-rata wong melarat niku seneng karo barang. Mangke rek pun rodok sugih pun mboten seneng barang, ganti seneng duit. Nek tesih melarat seneng barang, mulane morak-marik ten pundi-pundi nggawa barang, nggawa arit, nggawa linggis, nggawa karung, nggawa tas kresek, kadang nggawa gledekan. Mangke lek sampun radi sugih, sampun mboten remen barang, ganti seneng
Duit. Bapak Ibu, jenengan nate nggih nderek rombongan ziarah Wali Songo napa ziarah Wali Jawa Tengah nate nggih? Rombongan ziarah numpak bis. Ya mesti masa numpak gerdu. Mang tingali ya, mang tingali. Sing nderek-nderek rombongan ziarah nika wong melarat kali wong sugih gayane rak beda. Nek wong melarat iki senengane nggawa barang, nggawa rantang, nggawa tremos, nggawa sego bungkus, telo godhog, pisang goreng, ote-ote, brotong-brotong, usung-usung barang. Lek wong sugih ora seneng nggawa-nggawa barang ngoten niku, cukup nggawa duit. Mula mang titeni nek enten rombongan-rombongan kok ana wong senengane nggawa-nggawa barang niku ketara nek wong Guys sing guyu kuwi tau ngalami. Mangke lek pun radi sugih pun mboten remen barang, ganti seneng duit. Mangke lek tambah sugih meleh pun mboten seneng duit. Ganti meleh seneng kartu sing makili duit. Cek, giro, ATM umume niku. Dados lek tindak-tindak ngoten nika mboten beto duit cash montol-montol ngribeti ngrepoti. Cukup nggawa kartu namine ATM niku. Lah nek perlu duit pripun? Gampil. Nggih kartu niku didudulke ten mesine. Dul brobol-brobol metu duite. Niku namine ATM. Lah bapak-bapak niku nggih gadah ATM, alat tusuk manual. Niku sistem kerjanya sama. Niku yen wis didudulke dul ngono iso brobol-brobol mbuh metu apane. Iki sing teko nyangkin iki lah hasil dudulan ATM kabeh. Nah, mangke yen pun tambah sugih meleh wis ora seneng barang, ora seneng duit, ora seneng kartu sing makili duit, wis ora seneng apa-apa. Mengkari seneng cerita. Sugih tenanan wis karek seneng cerita. Kae tanahku. Biyen nggone kae, biyen regane isih murah, nek saiki tak dol ya tikel 20. Kae perusahaanku, kae tokoku, kae rintisanku, kae perjuanganku. Biyen ora ngene desa kene, ya aku iki sing melopori. Mengkari seneng cerita. Lah bar kuwi terus mati. Lah nyandi parake nek ora mati. Loh, nek wis mati karek dadi cerita. Lha wong nang donya dadi apa wae nek wis mati ya karek dadi. Sak hebat-hebate wong ten donya nek wis mati karek dadi. Sak top-tope menungso ten donya yen wis mati nggih kari dadi. Sak jaduke. Biyen wong nyang donya. Sing penting ora ceblok, Nduk. Yen wis mati ya kari dadi cerita. Ayo pangapunten. Hui. Tokoh sebesar apapun kalau sudah wafat ya tinggal cerita. Cuma ya ana sing ceritane apik, ana sing ceritane aja elek to, sedengan. Ana sing ceritane ora pati apik. Nyun ngapunten. Biyen ana mubalek tenar top dijuluki dai sejuta umat almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Nah saiki ya karek iki yang ngono ben. Presiden pertama Republik Indonesia sinten? Lho, iki wong Indonesia apa wong Afrika to kok gak roh? Presiden pertama Republik Indonesia niku sinten? Bung Karno. Hebat, top, jos. Yang memproklamirkan kemerdekaan Republik Indonesia. Tokoh pergerakan, tokoh perjuangan, jasanya besar untuk Indonesia. Top Bung Karno niku hebat. Bagus. Saking baguse. Wong Suwanting ora ana sing kok bandingi ngimbangi wae ora ana kok.
saking baguse Bung Karno. Oke, wong wadon-wadon sing do kepencut, ora mung wong Indonesia, Londo, Amerika, Jepang, India, oke sing kepencut yang baguse Bung Karno. Gek bagus, gagah, sekti, ahli riyadhah, ahli tirakat, jasane ageng, pinter politik, ahli strategi Bung Karno. Nah sakniki ya karek cerita. Halo. Lajeng presiden kedua sinten? Pak Soeharto. Hebat Pak Soeharto niku. Hebat. Bagus. Senyumnya menawan. Sampai meseme terkenal. Biyen terkenal toh Soeharto mesem. Gek bagus, gagah, sugih, nang medeni wong. Lho zaman semonten sinten sing mboten ajrih kalih Pak Soeharto? Wedi kabeh. Biyen. Nah sakniki ya karek cerita Pak Harto niku sering nekokke kabar sampean. Lah no trek-trek niku mbek dada, piye kabare le? Penak zamanku to. Cerita wonten melih presiden paling aneh sak jagat, paling aneh sak donya, alim, allamah, banyak yang mengakui kewaliannya, kehebatannya diakui dunia, kealim, allamah, cerdik, pinter, cerdas, saking cerdase niku nganti sering wong sak Indonesia ki ora paham karepe. Yo menteri-menteri ini wae orang ngerti karepe kok. Sinten presiden ini? Gus Dur, Allahu yarham. Lho sakniki ya karek. Pancen Gus Dur niku nggadahi wasbah fikriyah, lompatan pemikiran. Jadi pikirannya Gus Dur niku menjangkau seluruh Indonesia. 15 tahun ke depan, 20 tahun ke depan wis terjangkau. Lah nek wong suwanting mikirke sesuk wae ora iso. Wong kene iki ayu-ayu ning oon. Umpamanya nuripe nang gunung. Lah iya ayu-ayu. Nabi niku kathah Bapak Ibu. Jumlahe 124.000. Nah sedaya sakniki nggih kantun cerita. Al-Qur'an sing semonten kandele, kandel soalé mung cekel tok ora tau mau waca. Niku bahas salat nggih mboten kathah kok Qur'an niku bahas zakat nggih mboten kathah, Qur'an bahas poso niku namung pinten ayat, bahas haji cuma pirang ayat. Sing akeh isine ya cerita. 2/3 isi Al-Qur'an itu adalah cerita. Oi. Nah kula panjenengan ki sok lek wis nyang akhirat diperintah setoran cerita. Mulane ayo gawe cerita sing apik. Benjang sing disetorke ben cerita sing ayo to sayang nyaut. Sekarang membikin cerita hidup seindah-indahnya. Biar nanti yang kita setorkan itu setoran cerita yang indah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek iso ku yo pantes diceritake ngono lho, nganti dadi wong kok ora pantes diceritake. Ra ana to wong iku sing pantes diceritake. Le ora kaya mbahmu mbiyen. Wong kok kaya ngono apike, ge ahli ibadah. Sing berjuang agama yang daerah kene ya mbahmu, yang karo sapa-sapa ku apik, mula wong sak desa ya seneng kabeh nyang mbahmu. Yen bengi salat dalu ora nate telat, salate jamaah terus, lek fardhu niku najan udan-udan ya payungan budal nyang masjid, ora kena dipenging, ngono kuwi lara-lara ya panggah budal nyang masjid. Pantes diceritake. Tapi ana wong wis saking olone kelakuane nganti ora pantes diceritake. Wis le ora usah nyeritake bapakmu le. Marake dosa. Aku yang krungu ceritane bapakmu langsung kudu mencret tok le. Ra ono to wong iki saking eleke kelakuan nganti ora pantes diceritake. Halo. Dilanjut mboten niki. Nah, ayo
gawe prestasi sing sae Bapak Ibu. Nun sewu. Nun sewu. Jenengan dadi apa wae niku senes prestasi, aja salah. Mbok ra digatekke kok. Niku namung profesi. Lah profesi itu bukan prestasi. Ngapunten. Putrane jenengan dadi dokter umpama, mboten prestasi niku, namung profesi. Putrane jenengan dadi camat, dadi bupati, dadi gubernur, dadi menteri, dadi presiden, mboten prestasi niku, namung profesi, alat untuk meraih prestasi. Prestasi yang sesungguhnya apa? Prestasi yang sesungguhnya adalah taqarrub ilallah, dekat dengan ilahi, mengabdi untuk negeri, bermanfaat untuk umat. Itu prestasi. Halo. Mbok najan orang duwe pangkat ming jemburis ngene iki. Ning keparek nyang Allah, bakti pada negeri, manfaat kangge umat lan masyarakat jauh lebih mulia daripada jabatannya tinggi tapi adoh saka Gusti Allah. Ora ana pengabdiane nyang negeri, ora ana manfaate nyang masyarakat. Paham? Paham? Mula apa wae iku prestasi, kualitas. Ojo meng wadah, ojo meng bungkus, tapi isi. Halo, non sewu. Iman, takwa, nek meng sekedar jargon, slogan, ucapan, niku meng bungkus. Isine apa? Perilaku kehidupan. Kalau tanglet Mang Wangsuli, bungkus kali isi niku penting pundi? Penting pundi? Podo pentingnya. Bungkus ya penting, isi ya. Bungkus penting, dirawat, dirumat, nggonjogo penampilan. Isi menentukan nilai. Pancen luwih penting isi. Mula Ibu manggatekke yen iman takwa mengucapan wi bungkus, isine perilaku kehidupan. Pesta pernikahan semeriah apapun niku namung bungkus, isine cinta, kasih sayang, pengertian, kesetiaan dan tanggung jawab. Apa artinya pesta nikah meriah kalau nggak didasari cinta, kasih sayang, pengertian, tanggung jawab? Hambar tahu. Nih, rumah yang megah, mewah, indah, bungkus. Isine keluarga sing guyub, rukun, bahagia. Omahe apik, bianget yen isine pengkerengan, pecoan, kerah, kuwi dudu omah ning kandang. Wajah yang tampan, ganteng, keren, gentle, cantik, menarik, manis, mingis-mingis, ayu, kemrusu, keboy, sumlohai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menol, semo, kebeleno, kemontok, kementek, kemolek. Itu hanya bungkus. Isinya apa? Kepribadian dan akhlak yang mulia. Gua apa toh Pak, bojo wayu bodine apik ning kelakuane kaya mak lampir. Donya brana, kekayaan seminten mawon katahe niku namung bungkus. Isine ati sing tentrem. Taman sugih mblegedu nek atine ora tentrem nggo apa? Rezeki niku nggih bungkus, isine barokah. Buku, kitab niku bungkus, isine pengetahuan, pengertian, wawasan. Kula ceramah ngomong ngeten iki bungkus, isine kenyataan. Cocok pora omongane karo tumindake. Mula penting isine. BH niku bungkus. Kowe milih bungkusnya apa isine? Ambok BH regane 3 miliar. Lah nek isine kari tengere tok ngelembreh kempir. Ya panggah brosot. Gak ya milih BH regane 10.000 untuk telu. Tapi isine mentek-mentek. Nganti kena nggo nyentelke blangkon ngono. Wes kok tekan katok barang.
Engko rak bakas isine engko. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Paham nggih? Lah terus kongkon dadi wong sing berprestasi. Prestasine yo dadi wong apik. Lah wong apik kuwi wong sing pripun? Iki diteruske mboten? Nah, wong apik kuwi wong sing ora ala. Ya Allah. Bu. Bu. Sing ditresnani Allah niku nggih wong apik. Sing dicintai Allah niku nggih wong apik. Sing dianggep takwa niku nggih wong apik. Sing iso munggah swarga niku nggih wong apik. Lah pun sakniki kula paringi setunggal ayat. Niki pun sering diwaos kalih para ustadz, para kiai. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Ayat ini ditutup dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Nek mumuni Allah kok kaya wong sambat kok kaya utang ngono mudun. Gusti Allah tresno banget, cinta banget dengan orang-orang yang baik apapun profesinya. Boleh jadi petani, dadio petani sing apik. Ra ngoten to? Sing ceritane apik. Ngapunten, dadi pedagang, monggo dadio pedagang sing ceritane apik. Boleh jadi PNS, dadio PNS sing ceritane apik. Monggo jadi ustad, dadio ustad sing ceritane monggo dadi polisi, dadio polisi sing ceritane apik. Lho swarga yo ora mek monopoline kiai ustad, mboten napa dipikir sing tukang borong swarga kuwi ustad kiai. Urung karuan. Malah ustad-ustad iki kadang-kadang sering lali dalane swarga. Terutama nek wayah pilkada. Nek wayah pilkada ngono iku akeh ustad sing lali dalane swarga. Nggih mboten? Wong kadang masjide didol. Tapi mergo wis tau weruh dalane, tau ngerti dalane yang balik meneh. Ngono. Malah tukang-tukang ceramah ngeten iki mlebune swarga angel. Polisi juga berhak masuk surga, malah luwih gampang. Ngono lho. Lho sing penting ceritane apik mau lho. Lho nggih. Swarga mboten kok monopoline ustadz kiai, polisi juga. Kula niku sering to ngaji ten Polres bareng-bareng kalih Pak Polisi ngoten niku ten nggen kula Bojonegoro. Sakderenge ceramah niku, polisi niku do maca Asmaul Husna. Apal kabeh. Polisi-polisi sing muslim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin. Polisi apal kabeh. Bar niku maca Yasin, apal kabeh. Bojonegoro dilawan. Lho, polisi Bojonegoro, insyaallah polisi Magelang yo ngoten. Sing muslim do apal Yasin kabeh, kula yakin. Makane sampean kok pas ana razia kok polisi kae sampean numpak sepeda motor, ora nggawa helm kok mbok wacake ayat kursi, ora mandi wong polisine apal Yasin kok. Mbok wacake wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda wa usainahum fa hum la yubsirun. Lah polisine apal Yasin mbok wacake kuwi. Kowe apa enggak prit ditilang.
Kowe ora nganggo helm kok. Biasane kowe ora ngajak damai to. Pak damai Pak terus ngetokke duit. Tampani apa ora duwite ambek polisi? Tampani apa ora? Heeh. Lha nek ora ditampani polisi bodoh. Tampani ning sadurunge nampani tekok sik, ikhlas apa ora? Lah kowe pengen aman mesti jawabmu ora ikhlas Pak, yang penting kita damai. Duit ditampani, surat tilang ditokke, reteret. Lho Pak, wis ngetokke duit ngajak damai kok tetep ditilang Pak, kok pancet ditilang Pak. Lho kan ikhlas. Lah duitnya pripun? Lebokke kotak amal masjid. Ngono. Polisi zaman now nggo tuku udut ya polisi mbiyen. Polisi zaman now. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Baleni, rungokke. Wis dadi apa wae, sing penting ceritane. Lah wong apik kuwi sing ditresnani Allah. Kita harus merebut cinta Allah. Kudu pinter ngerayu Gusti Allah ben Gusti Allah ki tresna nyang panjenengan. Nganggo 3 sifat utama. Pinten? Dieling-eling nih. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Orang-orang yang suka berinfak di waktu lapang maupun di waktu sempit, di waktu gampang maupun di waktu sulit. Pengen munggah swarga mboten? Pengen mlebu swarga mboten? Kudu siap infak dalam kondisi apapun. Siap? Di waktu gampang infak, siap? Di waktu sulit, di waktu lapang, banteri, di waktu sempit, di waktu akeh duite, di waktu akeh hutange, embel gedes. Loh, kalau infak di waktu gampang, di waktu lapang, di waktu akeh duite, orang gumun. Woi, mbuh ora gatekke kok. Di waktu lapang, di waktu gampang oke duite kok infak. Engko sik, Bro. Engko sik, Mbak. Mangke riyen, elek sampean mlaku saiki entukmu selir 2000-an. Tak giringe sik. Engko sing arep 2000 ben diganti. Sik mandek kok. Iki sik tak giring kok. Mandek sik, aja mlaku. Enteni. Mangke riyen. Sik toh. Lungguh. Iki panitia pengajian atau panitia tukang ngemis toh? Oh ngaji sih untuk 20 menit kok wis arep ngemis. Paling mboten separo, mangke kula giringi riyen. Yen waktu lapang, gampang, duit tokeh kok infak, orang gumun. Panen pelem, didol ora payu, ndum-ndum ke tonggo, orang gumun. Duit tokeh bagi-bagi, orang gumun. Neng nek pas duit sithik rodok kepepet, wong ndi iki mau kampungnya mau? Wong Suwanting ya. Modele infake lak mek kelas polsek to paling pol 50. Kuwi infak sing kelas pol paling polsek. Ngene iki urung standar, kudu naik level Polres. Nek infak dipolke nganti duit resik. Luwih apik melih naik level melih Polda. Infake dipolke sampai duit nggak ada. Loh, yang tertinggi levelnya Polri. Infak dipolke sampai donyane ra ono sing keri. Ayo ngomong kere. Sugih. Di waktu kepepet koret-koret wani infak. Niki wong sing ditresnani Allah sing iso munggah swarga. Bu. Wantun mboten? Wantun mboten? Kene, wantun mboten? Umpami iki jenengan pas kepepet koret-koret. Duit mengkari kuwi tok til. Duit wedok tok til. Nek lanang ya tok.
Gek panjenengan duwe kebutuhan piyambak, penting banget. Terus ana tangga mara ngomong, "Yu, aku utang duwite, nyilih duwite." Kepara ngomong, "Yu, aku njaluk duwite." Ayo wani ngeculke mboten? Wantun ngeculke mboten? Kenaken. Aku dhewe mbutuhke kok. Lek wong takwa, wong sing disenengi Allah, sing munggah swarga wani. Lah kok wani ngeculke? Mergo yakin untuk balesan. Ge Allah lek bales niku mesti langkung sae, langkung kathah. Niki wonten ilmu nggih. Yang nek diparingi rak disuwun mbuh ra digatekke kok. Wong yen diwenehi niku rak dikongkon matur suwun nggih mboten? Mboten namung matur suwun, ndongake sing maringi. Pripun dongane? Jazakumullahu khairan katsira. Muga-muga Gusti Allah maringi piwales nyang sampean kelawan piwales sing luweh apik tur luweh akeh. Lho. Berarti wong yen infak sedekah niku mesti diparingi piwales, gek piwalese luweh apik, luweh akeh. Ora percaya? Ora percaya? Percaya mboten? Nah, sayang wong suwanting ki banyak yang percaya sama Allah tapi tidak banyak yang menaruh kepercayaan kepada Allah. Percaya sama Allah tapi tidak menaruh kepercayaan kepada Allah. Ngapunten, yen diaturi infak niku mesti engko tambah akeh, tambah gede, percaya. Ning yen diken praktekne mikir. Itu namanya percaya sama Allah tapi tidak menaruh kepercayaan kepada Allah. Ibu, kula pun nate matur ten pundi-pundi, jenengan mungkin nggih pun nate kepireng. Infak itu juga bermakna memancing turunnya rahmat Allah, memancing datangnya nikmat yang belum ada. Kados tiyang mancing ten Blumbang niku lho, buak cacing mergo duwe harapan arep entuk apa? Iwak. Ibarat wong mancing, Ibu. Jenengan pengen entuk iwak sing cilik apa iwak gede? Lek pengen entuk iwak gede umpane ya kudu gede. Lah nek umpanmu 2000, entukmu iwak gatul. 1000 teri. 5000 ya sepat. 10.000 mujair. 20.000 nila. 50.000 gurame. 100.000 kakap. Lah nek nduk panitia, Mas panitia, mangke pesen kula jenengan mlampah niku nggih. Kapan wonge urung nyemplungi aja pindah-pindah. Wis tunggu ana wae. Enteknono oleh nyemplungi. Yen urung nyemplungi aja ngalih. Engko wonge nyemplungi delengen pira. Lah kok plung 2000 ora apa-apa mbok ilokke, rupamu ayu gatul. Wong nyang Blumbang wae ngandel, mosok nyang Allah ora ngandel. Halo. Wong tani niku lho, wong tani buang jagung, bibit jagung siji dipendem buang nyang sawah. Mergo duwe harapan arep entuk jagung akeh. Ngono kuwi Gusti Allah le bales. Ora ming jagung siji balikke siji. Jagung siji tok pendem nyang lemah, balike akeh. Gek komplit, ana wite, ana godhonge, ana klobote, ana janggele, neng ana rambute apik, brintik mbok kaya apa ngono. Bu, nyang sawahe percaya mosok nyang Gusti Allah ora percaya. Melih umpami jenengan wonten tamu. Panas banget. Gek tamune katuran mlebet dalem pinarak terus diaturi unjukan. Maringi unjukan ngangge gelas ora kok ngene model apa ngene iki. Mosok aku dikongkon ngerokoti model ngene iki. Ya ana gelase, mestine ana gelase. Nek panitiane cerdas ya ana gelase. Lah ngene iki leh ngombe piye? Ngono lho. Pun. Iki ora dikongkon ngombe kok nggo pameran nih. Wong kula ngombe niku segelas mawon cekap. Lah kok diparingi sementen katahe niki jenenge donya.
Donya iki apa to? Mazada an qadril hajah. Apa wae sing lebih dari ukuran kebutuhan itu namanya Lah donya kuwi halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halale dihisab, harame disiksa. Woi. Lah kula ngombe cukup segelas, wis kuwi. Luweh saka segelas kuwi jenenge donya. Lah kok diparingi ngeten ngene iki donya, benjang dihisab kula. Anwar Zahid, dalem Gusti. Lah kowe iki ngombe banyu sak gelas wae cukup kok semono kae. Dihisab. Lah kula nggih jawab, ngapunten Gusti kula mboten ngertos niku urusane panitia. Nah, akhirnya panitiane sing dihisab, kula mlebu swarga. Umpami terus tamune niku mang paringi unjukan gek saking ngeliye diunjuk glok ya prakteke glok kae ora ana gelase arep praktek piye nganti resik koret-koret gelase niku wau kosong bum mang mirsani aku aja mirsani sing ngurusi gelas. Lihat aku dong. Iki ana sing luwih penting arep kula aturke, tapi niki kula giring riyen, Bu. Ngunjuke ngantos telas, gelasnya kosong, koret-koret. Lah tuan rumah yang baik dan bijaksana ketika nggih pun matur suwun nggih. Umpami gelasnya pun kosong ngeten iki. Nggih. Hei. Woi. Sampun, mangke tak isenane dhewe. Wong iki prakteke pas kosong kok. Diombe glok-glok nganti resik. Begitu gelasnya kosong tuan rumah ngerti. Iki tuan rumah yang baik dan bijaksana ngerti gelas kosong ngeten iki terus diapake. Sapa ngomong dibanting kok. Keproke ndasmu kuwi. Diseni meleh, dijoki meleh. Panjenengan nyewani koret-koret duitmu sing saiki mbok gawa iki. Engko cemplungke kerduse panitia kuwi. Dijoki meleh karo Gusti Allah lek ngejoki luwih akeh. Lho, Nduk, panitia deloken sing 2000 mlebu meneh lho. Mau wis gegem 2000 diuntel-untel. Saiki dilebokke ganti 20.000 kae. Ngene iki manfaate digiring sik. Ora digiring tekmu ya selir 2000-an kok. Engke alhamdulillah ke malah 50.000 kae. Ya bener. Heeh bener. Alah lah nek kuwi pancet 2000 kuwi. Ndablek kuwi. Aku ngerti sing 2000 pokoke kudunge kuning. Ayo ganti Ayu Gatul. Diteruske mboten niki? Oi. Ayo monggo. Nduk, sak lagu, Nduk. Sampeyan sing panitia monggo melampah aja lali pesenku nek urung nyemplungi aja ngalih. Terus delengen kapan meng 2000 loke Gatul ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sak karepmu, mosok aku sing nyanyi. Iso aku mek kuwi tok. Sampeyan ae sing nyanyi, aku tak ngombe. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalian melampah mboten napa-napa nggih. Karena keterbatasan waktu, jadi infak itu Bapak Ibu, sedekah itu juga bisa menolak bala. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah niku saged nolak bala, nolak musibah, nolak bencana. Halo. Insyaallah kanthi ikhlas sedekahe panjenengan menika Suwanting Kecamatan Sawangan, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia secara umum diparingi aman dening Gusti Allah. Nggih. Pokoke embuh. Ge aman saka balak mboten namung balak ten donya mawon, ngantos balak ten akhirat. Mang pirengke to? Tolake bencana, tumbale musibah niku diantarane nggih melalui sedekah. Wonten melih ayat Qur'ane wis jelas kok. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Sekali-kali Allah tidak akan menimpakan azab, bencana, malapetaka, musibah kepada satu kaum sepanjang engkau Muhammad berada pada kaum itu. Janji Kanjeng Nabi sik ana nonggone masyarakat kono, sik ana nonggone kaum kono. Gusti Allah ora bakal nimbake azab, ora bakal nimbake bencana. Lah sakniki Kanjeng Nabi pun sedo pripun carane? Yo nindake sunah-sunahe Kanjeng Nabi, termasuk ngatah-ngatahke leh donga sholawat dateng Kanjeng Nabi, menghadirkan Rasulullah di tengah-tengah masyarakat, menghadirkan Rasulullah dalam artian perilakune Rasulullah, tindak lampai Rasulullah kita hadirkan dalam jiwa kita agar menjadi karakter kehidupan kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ma kana Allahu mu'adzibuhum wa hum yastaghfirun. Sekali-kali Allah tidak akan menimpakan azab, bencana, musibah kepada mereka selama mereka mau beristighfar. Ngapunten, janji saya kata sing istighfar Gusti Allah ora bakal nibake balak. Mula sing kathah lek istighfar nggih, sing kathah lek istighfar nggih, terutama di waktu sahur. Waktu sahur niku menjelang subuh, sakderenge subuh niku namine waktu sahur. Wong biyen niku aja dikira ora ana bencana, ora ana musibah, ora ana gempa. Ya ana, ning ora banget ngrusake kaya sakniki kok. Nyapa? Wong biyen niku yen bengi do tangi sakderenge subuh niku do istighfar. Soale wong biyen turune sore. Dereng kathah hiburan, dereng wonten listrik. Sore wis iso turu, mula wong biyen anake akeh-akeh. Dadi suwengi iki mbok iso pira leh istighfar kuwi lho. Lho wong saiki iki apa ora do istighfar? Kiai-kiai kae apa do ora istighfar? Ya istighfar, ning jumlahe kiai sing istighfar karo rupamu sing nakal akeh. Ngono lho. Ora sebanding. Lho ngono kadang ana sing ngelokke. Lah ndonga nang dindi istighosah nyang dindi wong NU do ndonga, wong NU do istighosah, do ndonga do istighosah. Nyatane kok ya sik tetep wae ana bencana, ana musibah. Sampeyan jawab, lho wis diistighosahi didongake wae jek kena musibah, apa maneh kok umpama wong-wong do ora gelem ndongake, do ora gelem istighosah. Wis ajur donyamu. Ngono lho. Saiki tahlilan dibid'ahke, sholawatan dibid'ahke, mulutan dibid'ahke. Apik kabeh kuwi. Mulutan apik, sing elek kokean mulut kuwi sing elek. Nek cara Jawa Timur malah kokean cocot. Woi. Lah terus nomor 4, kerukunan niku sing nebeke bencana, iso dadi tumbal, iso dadi tolak saka musibah. Napa? Kerukunan. Wong biyen niku rukun-rukun. Mboten gampang diprovokasi, mboten gampang didu. Mula
donya biyen niku aman. Ngeten nggih jenengan tak aturi. Gusti Allah ndamel donya niki kangge menungso. Ora kok ndamel menungso kangge donya. Mula watake donya niku ngetutke watake menungso. Yen menungsane watake apik, donya watake ya apik. Yen menungsane watake elek, donya watake ya. Ayo to semangat sayang. Woi. Yen menungsane wateke apik, donya wateke ya. Yen menungsane rusak, donyane ya. Lho saestu, ngapunten. Biyen niku. Nah aku ora digatekke kok. Biyen niku mang pirengke. Jawa ngeten misale nggih, rampung asar ngeten kok Jawa. Deres banget. Ngoten niku mangke wonten azan maghrib. Allahu Akbar. Ku udan niku mandek kok. Mandek. Nyapa kok ngono? Maringi kesempatan masyarakat kersane sholat jamaah yang masjid. Soalnya wong biyen niku rajin-rajin sholat jamaah. Milo udan niku yen kepireng adzan niku sungkan. Isin. Dadi kapan? Allahu Akbar. Mandek sik. Isin arep terus-terusan udan niku isin maringi kesempatan lho wong suwanting arep do nyang masjid. Lha engko nek wong-wong wis do salat jamaah ngoten niku udan meleh. Lah sakniki dijak jamaah do wegah kok. Gek rampung asar ngeten iki udan terus ana adzan. Allahu Akbar malah deres kok. Nyapa? Jarine udan. Aku mandek kok wong suwanting ya ora ana sing jamaah. Wes digietno wae nek perlu dibarengi angin. Mesisan. Udan ya iso nesu kok. Woi. Nah mila mbok ngene iki musala disyukuri masjid dibangun. Ya alhamdulillah. Tapi mestine sing perlu ditingkatke niku isine iki ra mung bungkus to. Jere mau milih isine. Woi. Mula yen sahur tangiyo nang do istighfar. Sehingga karo para sepuh mbiyen diparingi pelajaran berharga. Rata-rata yen badhe adzan subuh niku diparingi tarhim rumiyin. Nyapa to? Ya wong-wong ben do tangi sing urung salat dalu ben salat dalu mangke istighfar kalih ngrantos jamaah subuh. Nah mbok masjid suwanting mriki yen badhe adzan subuh niku ora wonten tarhim. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Nah, masjidmu nek tarhim rak enak ngoten nggih. Nggih percaya wong radio. Ora penak piye wong sing disetel radio. Assalatu wassalamu alaik. Bareng sing ngadzan ya wong asli langsung ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wis mambu kuburan ngono kuwi mong. Sing ngadzan ya kuwi, sing qomat ya kuwi, sing imame ya kuwi. Ya rampung adzan iki karo ngenteni wong gayane pujian. Subhana wa awahil ngatim. Nah, yen waktu sahur niku ngatah-ngatahne, ngakeh-ngakehne leh istighfar. Langkung-langkung sayyidul istighfar. Wong suwanting kudu apal. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Niku sayyidul istighfar, ratune istighfar. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca sayyidul istighfar wektu isuk, lho kok awane wong mau mati mlebu swarga. Sapa wonge maca sayyidul istighfar waktu sore,
lho kok bengine wong mau mati mlebu swarga. Nun sewu, panjenengan benjang rencanane matine awan apa bengi? Hah? Ora ngerti. Mula ya waca terus. Lamun matimu kok awan, isuke wis rampung maca kok. Lamun matimu kok bengi, sorene wis rampung leh maca. Bu hati-hati Bu geblak lho Bu. Oh mboten nggih. Oh wis biasa berarti ini aku rawani ngono kuwi Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Bu. Hati-hati kula nggih ngemutke kerukunan. Terlebih di tahun yang banyak orang bilang tahun politik. Nek kula luwih seneng ngarani tahun demokrasi ben lebih dewasa. Mergo politik artinya pol-polan lah hidik-hidik. Ya kula panjenengan nggih diidik-idik terus. Woi. Oh gara-gara beda pilihan terus gak rukun, beda klambi terus gak rukun, beda organisasi terus gak rukun. Nyapa toh? Kula sering matur, baju boleh berbeda, organisasi boleh berbeda, partai politik boleh berbeda, calonmu boleh berbeda, tapi Indonesia kita akan sama, betul? Wong kiai podo kiai wae berusaha dibentur-benturkan, berusaha didu kok. Habib podo Habib mohon berusaha didu kok. Kenapa? Ya mereka nggak rela kalau Indonesia damai. Mereka ingin menguasai Indonesia. Soalnya Indonesia ki sugih. Apa-apa duwe. Siapa bilang minyak terbesar di dunia di Timur Tengah? Salah. Minyak terbesar di dunia ini di Indonesia. Sumber daya alamnya kaya, sumber daya manusianya top-top Indonesia ini. Karepe ya Allah, nanti kiai podo kiai dibentur-bentur kayak didu. Umat dijauhkan dari ulama, umat didoke teko kiai. Lah nek umat wis gak gelem nang kiai, wis gak doyan para ulama, nanti generasi mudanya dihancurkan pakai narkoba, selesai Indonesia. Ya wis podo meneng ae. Mulane sampeyan nek eneng acara gawe pengajian-pengajian ben sambung karo kiai. Penting ngene iki gawe pengajian karo kiai ben gak terlalu nganggur. Dadi lu mulai biyen kiai niku menyerukan persatuan anggitmu. Woi. Makanya Pancasila kuwi islami banget. Soalnya nopo? Konseptornya juga para ulama, para kiai. Bung Karno sendiri mengakui itu. Rumusan-rumusan Pancasila beliau nyuwune musyawarah niku ten gene Mbah Yai Hasyim Asy'ari, ten gene Mbah Yai Agus Salim, ten gene Mbah Yai ngoten niku. Bu. Paham to ora tuh dijak ngomong model ngene. Woi. Bapak Pendidikan Nasional namine Ki Hajar, sampean kok gak hafal tuh, Ki Hajar Dewantara. Oh, slogannya luar biasa. Ing ngarsa sung, ing madya mangun, tutwuri, sing ngentut mburi ngarep sing diarani. Niku pas sowan ten Bung Karno nonggone Istana Bogor. Ditanya sama Bung Karno. Mbuh umek kae kuwi. Nyumbang 2000 kok ketoke getun ngono model. Wis dicemplungke ya wis kok sik dibahas ae. Ngrungokke ngaji kok ana sing ngemis barang. Kuwi sedekahmu sing nyelametke. Mau dibahas wae. Lho Ki Hajar Dewantara iki ditekoki ngene karo Bung Karno. Ya Allah ya Karim. Apa permintaan Anda? Jawabnya gimana? Sebagai Bapak Pendidikan Nasional yang menentukan kualitas anak bangsa. Niku nyuwune ngeten. Pak Presiden, saya minta pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah jangan sampai dinomor duakan. Harus diprioritaskan. Lho niki permintaane Ki Hajar Dewantara. Lho kula ngertos piyambak pas kula maca buku niku sejarahe ngono kuwi.
pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah jangan sampai dinomor duakan, harus diutamakan. Nyapa kok ngono? Soalnya pondok-pondok pesantren itu yang mampu melestarikan peradaban Indonesia. Kiai-kiai pesantren itu yang mampu menanamkan semangat jihad, mampu menanamkan semangat patriotisme di negeri ini. Lu mulai zaman biyen para kiai yang menanamkan semangat patriotisme melawan penjajah. Sebut saja Kiai Imam Bonjol. Kiai niku mula udeng-udengan sorban wi ora kaya wong saiki. Bondo maca terjemahane ndase diubel-ubel gombal. Rumangsane nek subul-bulan gombal ndase terus ulama. Pasar akeh tukang sunggi kuwi. Ngapunten. Hoi. Lho, Kiai Abdurrahman namine Pangeran Diponegoro. Hafizul Quran, menguasai qiraah sab'ah niku. Pangeran Diponegoro. Nek kowe rohmu numpak jaran karo ngetomne keris ngene kuwi to. Alim alamah ning kiai. Halo. Ya Allah. Kiai-kiai biyen yang mengobarkan Sultan Hasanuddin, Kiai Sultan Mahmud Alauddin Shah, Kiai nonggone Aceh nika Tengku Umar, Kiai sak garwane Bunyai Cut Nyadin. Cut Nyadin tenan, ora Cut Nyadin zaman now sing raine bonyok kuwi. Tengku Umar niku kiai, garwane namine Bunyai Cut Nyadin, ana meneh Cut Mutia. Bunyai sing ngurungi Cut Tari, Cut Keke. Itu beliau-beliau yang menanamkan semangat patriotisme melawan penjajah. Ya sampai saiki, makanya aku lek ditakoni, mata taqumu sa'atu Indonesia, kapan terjadinya kehancuran Indonesia ketika umat sudah dijauhkan dari kiai, terutama kiai-kiai kampung. Sing sik mandi-mandi kuwi urung mambu proposal. Lho niku sing ikhlas tenanan. Mbok pikir wong sing adai ilallah, ajak-ajak nang dalane Allah, niku sing ngene-ngene iki. Terus sing ya termasuk sing ceramah dhewe iki. Urung karuan. Wong ngene iki rampung ceramah mulai ra disangoni yo grundel kok. Apa kuwi? Kuwi lho sing tukang azan yang musala iki lho, adai ilallah. Sing mulangi alif ba ta sa jim ha kha tu dua a tu dua ba tu dua ta iku sing resik-resik nyang gone masjid, sing mulang nyang TPQ, nyang madrasah diniyah, nyang TPA, sing kuru-kuru nganti kopiahe dolodok kuwi adai ilallah, sing mulangi panjenengan dasar-dasar Islam, sing mulangi panjenengan nilai-nilai ibadah yang sesungguhnya, tapi sering jenengan lalekke to kuwi. Sing nom-nom iki lho wis kadung kepencut karo sing no media sosial lagi weruh mbah sapa ketoke omongane kok penak terus mengidolakan. Oh dianggap guru besar. Kowe nglalekke sing mulangi kowe wudu, kowe nglalekke sing mulangi kowe salat. Lah sing mbok kenal nang media sosial sapa kuwi? Kowe rung roh kualitas kapasitas keilmuane. Kuwi murite sapa, mondoke nondi, ngajine nondi, sanad keilmuane tekan ndi? Hoi! Lah, lho, orang nyekapi nih waktu nih gini, mulane kiai duwe semboyan NKRI harga, lho gue poro kiai lho gue sing gawe gitu. Ahlus Sunnah wal Jamaah harga diri, NKRI harga mati. Ya wes final kok iki, wis ora usah aneh-aneh. Mula mbok ra digatekke kok.
Nyapa para pendiri bangsa dulu kok enggak membuat Indonesia ini sebagai negara agama, negara Islam? Enggak, tapi negara yang berbentuk republik. Lagi lek ono ayat, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Wong-wong iman, kowe mlebu nyang Islam secara menyeluruh, secara totalitas. Ini bukan, ini ayat untuk pribadi, secara pribadi. Kula panjenengan totalitas untuk individu berislam. Wong-wong itu ora paham. Jadi kiai-kiai desa ketoke kiai-kiai desa pancen desa tenan. Tapi cara berpikirnya bisa mengalahkan ratusan profesor. Ini ki hiburan iki kanggo kiai-kiai desa ngene iki. Lho nyatane nggih kok. Kuwi lho. Wes iki ra rampung iki engko sing nomor 2. Wal kadhiminal ghaidha, iso ngempet kanepson, ora gampang nesu tapi duwe kesabaran. Bapak Ibu jamaah, urip niki kudu gede sabare. Pemene urip no suwanting kene, timbang syukure kudu luwih akeh sabare. Ketoke ngono, soalnya wong suwanting iki lambene wis akeh sing lecek. Ayo jenengan ngadepi tangga niku kathah le syukur apa kathah le sabar? Lah jenengan urip no suwanting ora sabar ya ora iso urip. Wong tanggamu yang ngono patak warak ngono kok. Halo. Wis ta urip niku kudu akeh sabare, tak baleni jawab. Jenengan urip niku ngadepi tangga, kathah le syukur apa kathah le sabar? Ngadepi anak kathah syukurin apa kathah sabare? Ibu sing banter ngadepi bojomu akeh syukuri apa akeh sabare? Lebih sering dipuaskan atau dikecewakan? Masalah apa wae kok rumangsa dikecewakan? Lah nek sampean ora sabar ya ora iso urip to. Apalagi berbuat baik kepada orang lain, harus sabar, jangan berharap balesan. Ini arep-arep balesan teko menungso mesti kecewa. Guru mulang maringi ilmu yang murid-muride. Lah kok arep-arep balasan teko muride, kecewa. Maringi ilmu teko murid, arep-arep balasan ilmu teko murid. Ngapunten, sing sebelah mriko mboten pireng? Pireng? Ya wis. Pancene atas sama bawah itu beda kok. Sana semangat sampai lungguh, kono wis mulai ana sing kluyur kae. Kae omahe adoh kae. Diteruske mboten iki? Kari loro kula teruske. Kowe nyumbangmu 5.000 ora usah cerewet. Lah kok ngerti? Ya wong tak incem kok. Najan mbok untel-untel ya apa enggak ketok. Ngene lho. Wong tuwa ngragati anak nanti lulus leh dadi sarjana terus arep-arep dibales ragate karo anak. Kecewa. Ngene lho Bu. Wong diapiki iki respone ana 3. Ana sing diapiki ditulung ya gelem bales ngapiki, gek le bales luwih akeh. Diparingi sithik, oh le bales akeh. Ngeten iki ya ana ning jarang iki ketingale ora teko wonge sing model ngono kuwi. Ana wong sing ditulung diapiki ya bales, gelem nulung gelem ngapiki, nilaine sebanding. Iki umum, lumrah, gentenan, tulung tinulung, bantu membantu. Ana wong sing diapiki ditulungi bola-bali ning ora ngerti, nggak tahu diri, nggak tahu balas budi, malah nglarake. Wonten mboten? Ngono iki wonge teko kok. Kudunge ijo. Lho wonge ngadeg. Lungguh meneh. Halo. Makanya kalau bahasanya Quran itu ada dzalimul linafsi, ada muqtasid, ada sabiqum bil khairati biidznillah. Nek wong tuwa diparingi sithik balese akeh. Mbah, diapiki sepisan balese sak pirang-pirang. Kuwi wong tuwa. Luwe-luwe ibu ning anak masyaallah. Di dunia ini enggak ada cinta semurni cinta ibu ke anak. Enggak ada kasih sayang setulus kasih sayang ibu ke anak. Betul? Sampai ono nyanyiane kasih sayang ibu yang anak niku tak terhingga. Modele piye? Hanya memberi, tak harap kembali.
sang surya. Saestu niku ibunya nganaki meng maringi ora arep-arep diparingi ora arep-arep balike. Estu niku. Makanya sampai ada pepatah, cinta ibu sepanjang jalan, cinta anak sepanjang galah kedawan, kilan. Saklawase anak ora bakal iso bales budi nyang ibu. Saklawase. Lah wong ibu tau nggempol anak ora tau nggempol ibu kok. Ibu tau ngeden ngetokke anak ora tau ngeden ngetokke ibu kok. Ibu leh ngramut anakku suwi tur ikhlas, anak ngramut ibu sedelok tur ora ikhlas. Ibu ngramut anak sing dinti uripe kok. Sing dinti uripe anak, tapi anak ngramut ibu sing dinteni apane? Lah iya kuwi. Ngono ge ibune lara eleh donga, ya Allah menawi dipun paringi saras, mugi-mugi saras ya Allah ibu kula. Lamun badhe dipun pundhut, mugi dipun gampelake. Kuwi lek cara diringkes ra, ya Allah ndang game. Ben ora suwe-suwe leh ngramut. Ibu gelem genteni lorone anak, ning anak orang ngira gelem genteni lorone ibu. Wong ibu niku duwe anak, gek demam awake panas ngoten mawon. Suwengi mboten saged tilem. Mbok ngantuk-ngantuk dimpet. Lungguh senden ambek ndoweh-ndoweh. Tangane kebut-kebut aja nganti ana nyamuk. Seekor nyamuk pun jangan sampai hinggap di tubuh anak. Ngono ku sik ndringing nyangis nyang Allah. Ya Allah Gusti, kula ikhlas gentosi sakit anak kula, sing penting anak kula ngan paringi sehat saras Gusti. Kula mawon sing sakit nggih mboten. Ayo genti saiki. Anak apa gelem genteni lorone ibu? Ayo. Misale sampean duwe ibu wis pikun, apa sampean gelem genteni pikune? Ya Allah Gusti kula mawon sing pikun, ibu kula saras ngono. Wong ibu kuwi ndek anak kok irunge pilek kebuntun umbel ora iso ambekan diapake. Ayo ganti ibumu umbele meler. Gelem nyucupi kowe. Kene Bu tak dilatani umbelmu ngono. Senenge entuk dhuwit akeh guyang-guyu. Ngapunten. Hoi. Makane anak niku maringi sithik wong tuwa balese akeh. Contone lek bodo kae lho. Ya anake merantau ning Jakarta ning Bandung. Mulai pas bodo mudik maro nyang wong tuwa. Lah paling-paling wong tuane mung digawake gula 2 kilo, minyak goreng 1 kilo, roti kering sak kaleng cilik. Ambek dit 200.000 wadahi amplop. Tapi anak pitu digawa kabeh. Ya tekan omahe wong tuane dibelehke pitik, dimasakke, tukokke sate, buah macam-macam. Masya Allah, wis ora karo-karuan. Wong tuae seneng anake mulih kok. Oh. Ngono ku engko lek wis bali nyang Jakarta. Putune pitu disangoni 100.000, jumlahe 700.000. Mongko nampane mek 200.000. Tekor pira? Ngono nggawa mobil to anake wi bagasine mobil kebek ya apa sing ora dilebokke. Beras sak ketane digawake, nangka sak tewele digawake, klopo sak degane digawake, pitik sak ndoke digawake. Anakan kucing lho katut. Pokoke isih kamot blusek isih sedeng blusek. Anake bali nyang Jakarta, ibune nyang teras ya rampoke wis minggat. Yang kedua, muktasid ini hubungan saling. Ini suami istri. Kalau suami sayang, istri sayang. Kalau suami cinta, istri cinta. Demikian pula, kalau istri sayang, suami juga sayang. Kalau suami cinta, istri juga cinta. Kalau istri cinta, suami juga cinta. Uy, Bu, maaf. Bapak, maaf. Rungokke sing lanang. Bapak, kenapa servis ibu kurang memuaskan? Ya karena pemberian bapak juga kurang memuaskan. Ibu kalau ingin bapak luar biasa sama ibu, ibu harus luar biasa juga sama bapak. Bapak kalau pengen punya istri yang cantik, beri hak untuk berhias. Paringi duit, nggo tuku kosmetik sing bermerek. Mau pengen bojone ayu, bendina dikon angon wedhus ae. Ya ayu wedhus ya ambek bojomu. Perempuan sekarang itu make upnya ya beda sama dulu Pak, ya kudu menyesuaikan. Saiki modele alisnya dikerik resik, terus dipasangi setange sepeda motor. Lambe dicet, alisnya digambar, untune dipageri. Kuwi mbuh rai, mbuh perumahan kuwi.
Bapak kalau pengen punya istri yang pinter, ya dididik yang benar. Pengen punya istri solihah, ajari agama dengan baik. Ngono Pak. Kenapa masakan ibu kok nggak enak? Soalnya lemu belanjani sithik. Ngerti? Belanjani 10.000 njaluk sate. Ya sandalmu jepit kuwi diiris-iris disujeni. Termasuk sama tetangga itu juga hubungan saling, Bu. Misalnya jenengan mantu, terus ente tonggo sing nyumbang, ganti tonggo sing rampung nyumbang kuwi mantu ngono, jenengan buka buku napa mboten? Iya. Mbok ora paham kok. Nah, sing nomor 3, wal afina 'anin nas. Mudah memaafkan kesalahan orang lain. Jadi pemaaf, jangan jadi pendendam. Sing wis ya, sing rampung ya, duren-duren roti ya. Sing biyen-biyen saiki ya, yang lalu biarlah. Ngono kuwi, aja kok dilarake ati sithik ngono ae. Titenono. Titenono. Ngapa wonge njaluk ngapura ra iso. Ra iso. Tiada maaf. Bagimu dadi godhong moh nyuwek, dadi banyu moh nyawuk, dadi onde-onde moh ngemplok. Wati ming siji kebaki musuh, Bu. Tasih gadah musuh mboten? Tasih gadah musuh mboten? Saestu ayo karo dulure sing gara-gara pembagian warisan kacek sithik nika sampun rukun napa dereng? Woi. Woi. Wong urip kok. Nate dilarake tangga mboten? Nate dilarake tangga mboten? Tangga duwe bebek, duwe pitik akeh, ora tau diparingi ndoke ning teleke bendina ana terasmu. Ya ngono kuwi nek sampean ora gedhe pangapurane, ra iso urip. Mulane wong urip kudu jembar dadane, lembah manahe nyamudra atine. Nyapa? Soale sampean iki urip kumpul wong. Bojo sampean ya wong, anak sampean ya wong, dulur sampean wong, maratuwa sampean ya wong, tangga-tangga sampean ya wong, dudu malaikat. Lah wong kuwi nggone salah, nggone lali, mahallul khata' wan nisyan. Mula Bu, sampean lek pengen bojo sing ora ana salahe, aja rabi wong. Ya gedebok kuwi telatenono. Maratuwa sing ora ana salahe aja golek maratuwa wong. Kae lho cagak listrik. Kowe nek pengen tangga sing ora ana salahe aja tanggonan wong. Nang uripno ora-ora ngono lho. Kowe iso dadi ketua suku blekok engko. Mun jenenge urip kumpul wong yang mesti ana salahe, ana laline, aturane sing salah dibenerke, sing lali dielingke. Jere wong Jawa dikandani aja dikandak-kandakke. Ayo sampean lek ana tangga salah ngono ku sampean kandhani apa sampean kandak-kandakke? Umpama sampean kok dilarake ati karo tangga ngono ku tangga sampean omongi apa sampean omongke? Ngono ku nambah sedulur apa nambah satru? Nambah ganjaran apa nambah dosa? Masalahe rampung apa malah dawa? Ning atimu lega to? Heeh. Wong bolone setan. Nek ngene iki lega atiku. Lega. Wis plong tak brolke kabeh. Para setan-setan ingkang minulya. Oi. Oi. Diteruske mboten? Jawabe kudu jujur, yen ora jujur kualat. Bu. Jujur nggih. Panjenengan nate mboten ngandak-ngandake bojo nyang wong liya. Nate terakhir kapan? Oh nembe niki wau. Masalah apa? Bojoku iki keple kok, bojoku iki keple kok. Bu. Bu. Kok umpama bojomu medhit terus mbok kandak-kandake wong, medhite waras mboten? Waras mboten? Kok umpama bojomu ndablek nakal, terus mbok kandak-kandake wong, ndableke nakale waras mboten? Lah iya. Ngono kok mbok lakoni. Ganti wong lanang. Nate diomeli bojo mboten? Oh sering. Bojomu leh ngomel ngono ku mbok omongi apa mbok omong-omongke? Sapa sing wani ngomongi bojone pas ngomel?
Ngacung. Ayo wong lanang-lanang jawab. Jenengan lek ten dalem niku lek ten griya niku sering nyeramai bojo napa diceramai? Senasib. Aku lah niki tukang ceramah. Terkenal. Zaman internet zaman ketik Anwar Zahid metu kabeh. Kula niki tukang ceramah, terkenal. Lek nang njaba. Lek nyang omah ya diceramai. Makanya kula niki nembe pados informasi menawi jenengan pirsa tulung kula dikabari. Kula nembe pados kiai sing saged nyeramai bojone dhewe. Aku arep guru aku. Ngono kuwi piye carane? Lah nek jamaah ya nang njaba tak ceramai 2 jam kuat. Survei membuktikan ten putih-putih kapan rampung terus mesti ngono. Apa jamaah nang njaba kok tak ceramai 2 jam kuat. Ning bojoku dhewe tak ceramai 2 menit minggat. Lah mbok ngeten iki kula rak 3 dina ora mulih. Lho nggih lho sering kula ngoten niku Bu. 3 dina ora mulih engko nek wilayah wetan nggih Jember, Lumajang, Banyuwangi, Probolinggo, Situbondo, kadang seminggu ra mulih, 6 dina ra mulih. Ngoten niku arep berangkat ngono ku. Aku berangkat sik yang ya. Nyapa tepuk tangan. Umpamane aku lho nyeluk bojoku ngono wek. Ngono, aku pamit. Yang aku berangkat sik. Ngono ku leh jawabin. Ngaji terus, kayak ngurusi wong terus, ya anake dhewe ra direken kaya anak yatim. Sing duwe alasan anake, padahal asline ya mboke. Lha ngoten atiku, mbok pikir ora semendal ngono kok. Lha wis pamitan ngono kok. Yang aku berangkat sik. Ngono, ngaji terus, ngurusi wong terus, anak ora tau direken. Lah karepku kan yo tak nasihati, jok ngono to ya. Kan iki yo tugasku nang Kanjeng Nabi yo wis dawuh, noba nabi. Bosen. Wis ngono ku ya ngelimpruk ngono ae. Lah niku lak sering matur wong lanang iki sak gagah-gahe sak pinter-pintere digetak karo sing wedok goblok dadak. Ya Allah, ya Allah. Loh, paling boten nggadahi 3 sifat utama tadi. Kula sampean klebu wong sing apik, disenengi Gusti. Wes waktunya tidak mengizinkan. Tuh kan. Panjenengan dereng salat asar ngono. Sampun kala wingi. Nyun pangapunten ingkang agung. Mugi ya manfaah maslahah barokah fitin wa dunya wal akhirah. Leh rukun ditingkatke nggih. Leh rukun ditingkatke nggih. Pun boleh beda pilihan, boleh beda pendapat, tapi persaudaraan dan kerukunan wajib hukumnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah infak panjenengan terkumpul 15 juta sekian ribu rupiah. Alhamdulillah mugi-mugi dados amal ingkang pahalanipun terus mengalir ila yaumil qiyamah. Dados benteng kula panjenengan sedaya saking segala musibah donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma
وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم أصلح لنا ديننا الذي هي عصمة أمورنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معايشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك تكلان وعنيك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saat tiba nafas di ujung halang, mata tinggi tak sanggup bicara, mulut terkunci tanpa suara. Bila tiba saat berganti dunia, alam yang sangat jauh berbeda, siapkah kita menjawab semua pertanyaan? Berdaya hanya menangis tanpa suara.